Stres. Sigat sisek. Omong apa to wingi ora? Sigat sigen. Guyu dhewe omong dhewe. Halo? Teng Taman Lawang napa pripun kok? Malah ngajari sing ora apik. Ayo. Montor, yuk, montor. Pulang geni Bapa Durna. Nah. Gawanen astanen gondelana sing kenceng. Ndak seblake dadaku, tancepno pulang geni pener nggon jantungku men guru mundang mudar. Bapa. Oh. Menas dening lutira kawang-wang ngegono bang sumirat oh aduh paduka jimat pepunden kula rumiyin bodho sakmangke dados pinter amargi Bapa Durna ingkang nuntun jiwa kula mawi dasar menapa dene paduka merintah dumateng Janaka njojohaken pulang geni wonten ing jantung paduka kula mboten tega kula mboten mentala Bapak. Tinimbang bapa mengko mati ana tangane para Kurawa. Tinimbang aku mengko mati ana tangane wong Ngastina sing bener-bener rina wengi tansah dadi punjere kanistan lan punjere dosa, aku pengen mati ana tangane Satriya Tama ya kuwi kowe Juna. Sebabipun menapa? Oh sik, aku tak takon bener ya, kowe bakal besanan karo Kakang Munjadipati Werkudara? Inggih, kaluhuran. Anak kula pun pergiwa sampun kencan rembag kalian Gatotkaca. Dasaripun lare kalih kala wau sampun sami-sami kaprawasa dening dewaning tresna. Nah kuwi aku ki karo Angger Duryudana diperintah supaya mbatalake anggenmu bakal duwe gawe mantu sing tegese tetep mantu. Bisa kowe tetep mantu ning mantene lanang diganti disalini dudu Gatotkaca ning bocah Saroja Binangun Lesmana. Yen aku ora bisa ngrabekake Lesmana kelawan putra putrimu ya kuwi sing jenenge Pregiwa, aku bakal digantung ning alun-alun. Piye njajal? Aku patenono wae. Latmara Sang Arjuna Hasmunira kamanungsan sawanya gendreh manis liringe dikamantian Bapa Durna nadyan kados pundi menapa dosa menapa paduka nandhang cintraka kadimekaten nyatane kowe gelem besanan karo Werkudara kuwi perkarane nggen kuwi anggen kula badhe bebisanan kalian Kakang Jodipati kula batalaken. Tegese piye? Pinarak ingkang prayogi. Abimanyu maju lungguhmu. Sayangan bayang bayayap Agung Ramboyong
lan cumadung dawuh Kanjeng Rama. Aja wedi kangelan. Pripalungguhan iki budhalo marang Jodipati. Layang iki aturna marang Wakamu Werkudara. Lan sakwise layang do aturake jeneng sira Mara Gagenggal Balya marang Madukara. Suwanipun layang menika menapa Rama? Kowe ora perlu ngerti. Sing baku perintahe bapakmu tindakno. Wonten paribasan ora sah paribasan ndang mangkat. Panunggul apa dosane wani ngungkuli sama ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasa bocah klemar-klemer mung dingkluk nyawang karo wayang-wayangi dhewe. Mara kaki sajarwa wis apa lan saka ngendi? Satriya Plongkowati putra Madukara Abimanyu kang dadi kekasihku. Iki dampyak-dampyak barisan saka ngendi semune kang tinuju negara Pringgondani. Yo, pancen bener kepara nyata. Mburi saka negara Giling Wesi. Kesete sesembahanku Prabu Naga Pragula aranku Kumandang Garbo. Kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe ngaliya kowe nyingkira. Dalan iki bakal kanggo bablas tumuju marang Pringgondani. Yen wis teka ana Pringgondani, nugel gulune Gatotkaca. Agyatri sang kapirangu renangkul kinembet kempit. Duh sang reknaning bawana. Blangap-blangap waton ngucap. Apa kowe ora kulak pawarta adol panggrungu lamun to? Ora suwe maneh bakal ana wisudan ratu ning Pringgondani Kakang Mas Gatotkaca. Dek ngundangmu karo Gatotkaca Kakang Mas merga kae kadangku sepuh. Kowe bisa ketemu karo Kakang Gatut waton pinter njebol dadane Abimanyu ing kene dalan patimu. Kusakan jroning dewa mandi koton lan pedangipun Plongkowati ingkang suwan sembah pangabekti kula kunjuk. Wah.
Janaka Wijaya ndak tampa pangestu Kumara Gagi Tampanana. Kapundi mugi andadosaken jimat warimbi sungkem kula kunjuk. Ya anakku lanang Abimanyu ndak tampa pangestu Kumara Gagi Tampanana. Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Anggen musuhan bareng karo Gatot. Kalilan matur sisip nyuwun gungi samudra pangaksami. Kula dipun utus dening Kanjeng Rama Madukara supados nyaosaken nawala supados dipun aturaken dumateng Wanjadipati. Yen pancen ngono maju lungguh mundi layange. Nyat langening kalanggan agar pandamoncar tinon ler kakoneng wong surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasaring mangsa kabiko Abimanyu wis tak surasa apa kang dadi isine layang iki wis cetha kabeh Gage kowe mulya yen kowe randang mulih ning Plangkawati nang kene malah kecipratan getih dina iki nuwun pangapunten Montap lir kinetap tukaya sinepe jojo bang mawing wengis netra kocak ngundara andir Bathot wonten dawuh Kyai iki entuk-entukane wong urip mung sarwa kepenak urip kogung kepomo apa wae keturutan rina wengi kowe mung mangan enak nyandang utuh keceh duit kemul kamulyan ranate prihatin kowe ora tau sesirih kowe ora nate ngeningake cipta sing nduk gonta-gonta mung olehmu nguja karo nafsumu lan senengmu dhewe mula ora jeneng aneh yen matang tuna numbak luput dijago-jago malah mlenyok dideng-deng kaya kendang malah gaber gawe isit sing atase mung arep rabi tur sing diarah dulur dhewe rembug wis dadi mung kari mangkat ngarak manten parandine ripalungguhan iki karo pamanmu dibatalake hadat sing wis pamanmu Janaka ora nate batalake rembug sing wis kawedhar ning merga saka kurang anggenmu prihatin Gatot mula melek mripatmu jerengen gobokmu rembug saka Madukara dibatalake anggenmu arep rabi karo pergiwa urung pamanmu Janaka moh duwe mantu bocah gemblung lontang lantung mula tinimbang nyepet mripat jejemberi Jrambah Jodipati minggat ora minggat dupak telakmu bongko. Ampun sanget banget. Mekaten anggenipun ndawahaken duka kaliyan ingkang putra. Gatot Kaca mesakaken. Anging menawi ngantos nglalu cilik lara gedhe mati. Menawi kecalan anak mongko anak jago dewa kados mekaten pripun kula mboten gadah anak malih yen ra duwe anak nggo gawe neh karo aku nanging rasa kakean wus
gelarna klasa. Klasane bedhah. Alar turu gelarna klasa. Napa mirahing sun prihatin waspagung mijil tuhu tahat tanpa karya ing kebanget mo Kyai Jodipati aku wong gemblung lontang lantung. Aku mung duwe rasa tresna, mongko rasa tresna yen ora nganti diprabuk karo jiwa luhur lan prihatin mesti bakal bubar tengah dalan. Pripalungguhan iki anggenku rabi karo Pregiwa dibatalake karo Paman Arjuna. Mongko kanca-kancaku sak barakan wis tak undangi supaya ngombyong anggenku dadi manten. Mendah kaya apa isine Gatotkaca yen dibatalake kaya ngene. Gatotkaca isin pethuk karo wong ndelik ning Megamalang. Wonten ing Megamalang anenggih satriya pringgondani Sang Gatotkaca nyingkir saking gelaring kahanan merga rumangsa wirang gagal nggih nyapa Lakrama. Nadyanta Budidaya sare akemul mendung parandene amung klisikan datan bisa nindra. Ana wujude peksi ingkang lumayang kleper-kleper. Tinerka lamun to iku Pregiwa ing nedeng ambeksa. Sorote srengenge yen Cinandra nganti kaya eseme Sang Pregiwa. Yektine pancen bener timbang nglalekake siji sing wis nggegem jantunge Gatotkaca. Wis ora ana tandha-tandha pangarep-arep gesang malih. Ngleyang saking gegana sirah katabrakaken wonten ing watu gilang. Paradine ora mudar-mudar. Sirahku tak bentosake watu gilang kaya ngono malah watune sing ambyar dadi lebu. Munggah meneh.
wali nenggih sang Gatotkaca nyambut budidaya mrih lampus parandene gagar wigar sanata bebayune mangkono kekidung mijil katresnan ingkang layu lali tatan bisa lali lawas saya katon upamakna wit-witan kang gedhe tinutuhan tatan bisa mati merajak saya sami tresnaku ngrembuya balung pakel tumbuk gunung tejo
Truk. Truk. Kakang Mbak Yu aja lali welingku yen kowe lumaku ra perlu kesusu lan priye supaya sama tekan wis sopir royomi ndaramu pringgondani murep ning tengah dalan nembe stres. Stres. Sigat sisek. Omong apa to wingi ora? Sigat sigen. Guyu dhewe omong dhewe. Halo? Teng Taman Lawang napa pripun kok? Malah ngajari sing ora apik. Ayo. Montor, yuk, montor. Mang tuturi. Sapa? Ndara Gatotkaca mesake niku. Niki sing kudu nuturi sampeyan. Kok aku? Merga sing babakan wanita niku sing wasis niku Ratu Ndarawati. Aku wasis karo wong padon piye? Halah. Nuwun sewu. Bakul ketoprak sing mangtengi pun pinten ya. Tak sodok glosor lho iku ora. Tapuk. Gatotkaca. Lelakon kuwi adile mung disandang. Mung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kesimpen sakjroning kesusahan. Ndak baleni pangandikamu mung jalma pinilih ingkang pinter narbuka kaendahan ingkang kesimpen sakjroning kesusahan. Ing atase mung perkara wong wadon wae nduk rewangi toh pati kaya ngono kuwi. Apa kira-kira ning donya ki wong wadon sing ana mung pergiwi pothok apa piye? Sing luwih ayu pirang-pirang. Nggih. Sing luwih cantik menika kathah. Kari sampean kuat ragate napa mboten? Ngoten lho. Lek kuat ragate terus aku aja dipeksa, mangke napa-napa ndak didol, ngoten niku. Aku ki mbiyen nate nglakoni kaya kowe. Aku gandeng karo mbok demu kae. Lah mara tuaku rasa rujuk mergo arep dirabekke karo Pendhita Sokalima sing jenenge sapa, Truk? Trilocana. Durna. Apa-apa ora apal, melu ben-bengi ora apal-apal ngono. Pancen sing kula galake mung jajan ae kula. Aku nate kaya ngono kuwi. Arep rabi dibatalake mergo arep dirabekke karo wong liya. Ning aku ora kok langan nyutuh kaya kowe iki ora. Kaya dudu wong lanang iki. Yen cara aku ora bisa liwat ngarep, liwat mburi. Kok mburi? Kok mburi pripun? Yen cara aku yen pancen sing wedok isih tresna, colong wae. Mau gerak suwe dadak uwih ngopo to? Sampeyan niku provokator. Kok iso? Bocah apik, bocah lugu, bocah prasaja ngeten iki parandene malah diprovokasi supaya nyolong komburi karepe niku mangke pripun. Lek enten napa-napa sinten sing tanggung jawab? Tak tanggungi. Ana nesune Werkudara, nesune si Janaka, aja kuwatir. Sing nanggung mengko Ratu Ndarawati. Ya, kula niki tugase tutno kae karo Bagong. Kok ayo, Kong.
Taman apa iki, Tru? Iki jenenge Taman Maduganda Laladan Madukara. Elane. Apik banget. Ya. Kuwi to sing arep sing rambuté diure sing jenenge Pregiwa. Ya. Wah, ayu tenan kok. Tru. Apa? Sing mburi dhewe lemuk nyawang aku. Ae to. Sing endi? Mburi dhewe lemuk aku tok ngantuk banget disawang ae to. Sing lemu ae to. Heeh. Lah mripate sing tengen nyawang aku kuwi. Lah sing kiwa nyawang aku, mosok mripat loro ora akur. Oh berarti kira. Ora apa-apa, sing penting onokane ora kira. Yayi Pregiwa pun kakang ingkang prapta ana ing kene. Aja ndok kira aku ninggal tata krama kaya maling ndodos saka mburi. Ning yektine mung aku bakal tetanyo marang kowe. Yen pancen kowe isih tresna karo Gatotkaca Mandrakumara, aku bakal njegur sumur. Sumur Kompan. Sumur Kompan minggo. Kowe isih tresna karo aku apa ora? Ayo mulih, Truk. Pregiwa takoni rawangsulan malah lunga plencing. Aku njaluk bendomu tuglendasku. Bendo kula mboten landhep nayang kok. Malah jenengan mung malah ngetetanes niku. Sik Mang Madem mriko. Niku lho, niku lho, niku. Lho, Mas Samang niku. Ndara Pregiwa niku lho. Ngriko lho. Ngawe lah nggih mosok sing diawe meneng ae. Mang titeni angger ngawe pisan kas, berarti njaluk diparani. Kowe ngopo ora? Ngawe nika lho. Nggawa buku dheke, aku niteni berawal dari buku lanjut ke malam minggu iki. Untuk jodoh dhewe-dhewe, Truk. Kae Ndara Gatot karo Pregiwa, kowe ngarep karo ngarep, aku mburi karo mburi, oke? Ora sudi tuwek kaya ngono. Mas Petro. Wiwit kula nyawang dumateng jenengan sampun tuwuh rasa tresna Mas Petro. Kula tresna kalian panjenengan, kula pun ngerti maknane masa tersakiti, ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itu namanya mencintai. Wah, tuwek kok pinter. Ora pinter kuwi anggere metu omongane ya ngono. Cintaku Mas Petro. Gong, nan tukokno rokok Samsu, Gong. Neng ndi? Neng Depok. Ora sudi. Ngapusi wae arepe. Enten apa, Mas? Wah, suarane gedhi, Gong. Mendah liyane, Gong. Doblas ora. Namine sinten, Ora? Nami kula Winong Nawangse. Oh, sing pinter jaran mau. Nggih, ya pinter jaran, pinter tinggi jaranan. Masyaallah. Blangka suta, blak kotang terus terang kula menika tris kalih jenengan. Tresna apa? Tresna. Kula gelem nampa katresnan sampeyan lamun tos jenengan abi gelem ora? Ora. Tak jak omah-omah gelem ora? Ora. Tak pek bojo gelem ora? Ora. Tak keloni nesu ora? Ora. Ora nesu.
Jangkrik. Bagong kirek. Angger urusan wong wedok kalaya meni karo Bagong Edi aku. Jangkrik. Sok kalah lah. Truk nyilih duwe 150 teh. Ngopo? Njaluk bayaran no, Mbak. Ora sudi aku 200 gelem sing ngenyangi aku. Ojo. Iki ngerti ora? Iki ora ngerti to, tobrut. Oh, wong edan.